Badhe pisan niki Pak Sarno utawi Bu E. Haha. Solo. Iki panggungnya dawa banget ya, Dek ya. Masya Allah ya, Mas. Luar biasa. 150 meter. Kan lagi. Boyolali digoyang. Asik yuk. Pak Sarno Sarno. Oh. Jangan mesut. Oh, enak nih, monggo Bu E. Sambel lemah.
pasuntene niki saking kampung napa ayo yo Boyolali goyang tipis-tipis Bu Sarno monggo Bu Sarno ayo yo joget lagi boleh monggo joget lagi nggak apa-apa Gue joget mulai yo. wujudnya pancen cilik isine pancen setitik ning nyatane gede tenan kasihate karo ngiling-ngiling ya Dek ya. Asing cilik kuwi putane asing titik penduduke kaget gede kuwi susune kang kondang ing Boyolali mesti akeh kangene yo selamat datang monggo Bu Boyolali monggo Pak yang belakang gede tenan kasihate tenan to susune. Kandhange kok, Dek. Hut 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 oi. Nenono le. Monggo Mas. Elol. Papua City. Hei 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 hei.
deg-degan deg-degan atiku deg-degan nalikane aku krungu kabare Hey, Dik, aku ra ngeliwo Jup. apa bener sliramu wis pisahan Terdepan mas, mas. Terdepan mas, mas. Menggerian ke pak. Masur nuwun. Depan. Hey. Terdepan. Marah. Hey, hey. Beneran manggung. mumpung kepethute ayo kendang apa Katamu kak wis wani pegang-pegang. Sabtu maleme minggu aduh wong ayo aja gawe bingung atiku Banyak sulungan tuku selendang biru. Nadyan aku janda baru. Asik. Papua City. Mari goyang bareng. Asli Solo. Terah di multimedia. Cerah foto production. Tunggu tak gentung. Ya. Tunggu tak gentung. dedekan dek dek Ya. dedekan cantikku dedekan nalikane aku krungu kabare ora nyono dik aku ra keciwa apa bener sliramu wis pisahan Sawer sik. Ayo. Berteratap nyawer Bertapa sik. terus Nah, sampean. ngono ya toh. Kene. Didongake. Masa receh. Oh, Oke. Iki mau mesti. ini penukaran uang tanpa Iki mau dicenjer mesti. potongan. Tombok ya ora apa-apa to lah. Oke. Oke, Mas Gepeng. Suwe ora jamu. Oh ya, diaturke ra apa-apa ya. Suwe ora jamu ya. Suwe ora anu ora suwe gitu ya. Ya. Terdepan Hey, hey. mas. Terdepan jantungku terdepan. Hey.
Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Iki suwe ora Pripun? jamu. Iki sapa? Tari apa sapa? Mbak Tari ayo monggo. Ayo Suwe riki ora riki. Wis sing jamu. wis sing jare rondo ping 10 mau ya. Yo. Gimana? Siapa? Oh, iya, boleh, boleh. Boleh. Backing vokal, Mbak. Siapa ini yuk? Sini. Taruh layar. Ya. ora Pak. Ijik. Hawe. Ojo dipleroki sisan yo. Dene sesuk-esuk
ora